Kayak pengantin Solo loh. Konten ya. Apa kete rezeki tak kayak abe we. Bolang. Aku kira sambel lebok. Iya nyo. Konten kreator. Ning kono ae. Wis anu. Iki karek njemuk gambare ngono to. Wis pasti aku pasti magbar. Wis. Wis. Wit gak. Lihat di senare mau. Wih. Iki saringanmu ganggu, Mas. Kenapa dicabut ya? Tak pas gitu. Gila. Gak pas sih. Mau anu nek pas gue balik. Oh iki. Bocek jajak to. Anu kuwi anu. Arep gua sarangane. Hah? Arep gua selambune kaya. Heeh. Mun nek mbok gua selambune anu lho. Ya. Oh dia. Cek patoke. Dek ning kono men. Rene itu ya. Rumah saku. Ketemu. Hilang. Kayak gini patok macam. Wis nurut iki lho senar iki. Senar anu. Oh, enggak Mas, senar Mas. Wis lulupe kok pinggir. Turutan. Kayak patok. Patok sing ngejar dhewe. Gini gini. Apa nih? Aku jane anu rindang-rinding. Ngene iki suaraku gak mlebu ya. Ya mlebu lah. Gak pati oh. Anu gak. Anu. Kasih tepat. Wis lu pani ora? Ora pani ya wis. Jane ya ragu-ragu ta. Ngene selulo moro-moro ngerti-ngerti nengah ilang piye? Gak iso nglangi ya, Ri. Gak semangi yo. Rasa. Malah hilang bahaya. Slulup lan Mah nyeloro teng lah yo rumangsane minggir. Oh, harga anu itu palone. Sangkas. Ketemu tak gerik nek. Biar dijemuk anune ngono, selambune ngono. Arep jemuk selambune tok ngono kowe. Mau enak apa tutup itu? Plastik ae. Itu wis ketemu ujunge purung. Wis sih. Kene apa-apa. Sing lewer saringane. Ngambang. Anu. Koyo saringan kadut Mas Eko lho. Lah ya arep dijemuk. Lihat boy. Yen iso dijiko ae. Engko sale anu ngumpulke sampah ya. Sangkas ya. Lah nek gak dikai kae ora ngregeti gentongane kok, Ndek Ben. Gak. Oh ganti anu anyar kaone. Wong emang tak tali plastik, disendal iso. Taline plastik ngono ya. Wes. Iso sithik. Endi selambune? Kalian gak iso. Kadut kira iki.
Tali bakoh Mas. Lambune. Kayak tali ini mung tak tali plastik. Plastik ini sendalan kok digeretnya iso. Ini mung tak tali plastik kok. Tali ini gak karet gak dengar plastik. Soalnya mas lambu kan cilik lho bang. Apa wi anu kok? Apa bohong cilik? Nah iya maksudnya kan reget kan malam ngumpul. Kon geret neh. Jadi bisa dicopot bae ya nek iso. Kaiso. Kaiso apa jadi? Kaiso. Wis copot selambune. Gak sah. Lah selambune ndi? Kaiso. Kaiso copot tok. Ning nggon anu ujunge resik. Wis sih ngewer jan. Lah iso gak di copot gak iso. Wah, Wong wi mung tak tali karet. kok kekek laran mlebu jerone. Gak pasok aku. Engko patok kan. Ngene lho. Ngisore itu Mas Ayar. Ngono kan wis nek ketok longgar gak kelinetan ngono. Kelinetan ora jan. Wah. Patok sedoku. Wi linete ku lho sing Mas. Nek gak linetan dicoba sih. Nggon sarangan iki asline kelinetan ora ta? Lah, mengge kok selulup ono. Nek gak panik jane penak. Mau pertama penak. Wis apa jane? Anu karete sapa dadi ubung-ubung ki ngene, Mas. Oh, Nonton? iya piye kono? Digeret gak langsung gak iso. Ubung ki ngene kok. Maune kan tak lebokne tak tali mbipi plastik ngono wae. Ndang melu sulup ngono lho. Hah? Kowe. Weli ngono. Kowe iki lho. Lah aku nyuting no ya. Gantine kere. Heh. Iki gak kena diganti. Jajak ngono lho maksudku gak kelep ndang iso iki. Jajak piye iki nganti patok. Iki patok iki saiki. Lah kan dhuwur kene. Iki siji ku. Oh patokan pralon. Heeh. Nek patok iso dhewe gak atuh ya. Gak ada nglorot yo. Ya ya ya. Melu selulup. Pasah. Gak sah. Iki sampean sing wong cedak gawan sama rawane iki. Aku nek enek banyu iki. Lha iya. Tapi nek ketarik sarikane kebune. Sangkah ya. Mari cari ngubeti gak ngerti kan aku bingung. Anu ngene lho, mim kan selambune tak lebokne. Terus mung tak tali ambi plastik. Karet to. Plastik. Nek karet e. Aku nalen ambi plastik tok. Engko malah nguculi karet tak Ya ngul karet. Mbok uculi engko mas sarangane ucul engko. Wit, Sarangane jero kantong to. aku gak nali karet. Sak to, jero sak to. Lewer jero sak kok. Saringane kok. Iya. Neng maksudnya aku gak nali karet ambi Copot saringane. selambune gitu. Saringan copot piye? Saringan asli. Yojo. Sambune iki Malah ngangkat Ini pasir. kan nek copot. Nek jero lambu ki nek kaya nek saringan gandul-gandul lho. Ning jero selambu koyo nek saringan. Heeh, jero. Kuwi kan ketok ada anu to Mas, ada Klengkeng ge lho. klengkeng to. Heeh. Lah iki jero nih. Saringan. Lah iya ngono kuwi tak gawe ngono tak lebokke. Lah yang jero anu sarungan kuwi to. Heeh, iya. Barangi gandul-gandul lho. Gandul-gandul. Ya kok saringane jero sak. Gandul-gandul yo. Kok nek ketopot-topot piye? Wis anu iki gak iso iki piye? Wis yo. Mbah. Sik leren sik karo anu. Aduh. Pencet to. Anu. Mukawane. Oh. kudu nek banter, Bro.
berarti masalah